Matur nuwun. Niki gandeng anu Mas. Nggih. Garwane rak saka Banyuwangi to? Nggih, Kak. Nggih, niku aku tak ngaturke lakon Banyuwangi sik. Siap. Nggih, ayo aku nyuwun Mbak Niken karo Mbak Eka prihatin sih. Nggih jejere kene. Nggih. Monggo. Sekarang tur. Selamat malam Mbak Eka. Iya, selamat malam Biung, Mbak Yu. Sehat? Pakai sunipun sehat. Alhamdulillah. Iso sowan rene panjenengan diarep-arep kalih besane Pak Cip sing saking Pacitan. Sing rikala putra nomor loro, kula ya karo Mas Yuda ditimbali sowan rene. Nggih. Tahun 2019 menawi mboten enten. Nggih, heeh. Mila niki diaturke lakon Banyuwangi kula nyuwun dirajakan Banyuwangi nggih. Nggih. Men dibawani. Saiki tak enconke
Mbak Niken tak inconke karo Mas Yuda. Nggih. Eka tak enconke rombahe. Ayo kuwi. Mbak. Kan awakmu yo penak munggah derajat untuk bojo ki. Mau kan karo kene to. Lah aku ki karo Ondro iki. Lah pengalamanmu piye? Pengalamanku Sama dia. ya anu ngempet Kayaknya mau guyang-guyang ki seneng lho kan. ngabur nih. Ngempet bae ngempet tuh ya. Ora apa-apa kae kadi telateni wae. Ya ta, enek ya mung kuwi. Aku kan ora iso mempermak ya, Mas. Saya kan dipermak ya wis angel yo. Iki anu kok kan rapi kok. Ora gur jare tok sing diwiru, rai barang wirungan. Nyek rayo diwirune nyek to. Anu rapi kiai sing rapi. Ya, ya. Kowe kuwi oleh aku wis bejo kemayangan. Wah, Lah, kok iso bejo kemayangan lho. Iya lho, wong itu wong gede dhuwurane kowe dikawe. Dhuwurmu sak meter kotor. Iki yo ngono kuwi. Jenenge body slamming ya Mas yo. Body swimming. Body swimming, slamming kuwi. malah renang iki kok. Body slamming ra oleh ngono. Wes saiki memperbaiki keturunan. Umpama masuk Mas Mondo karo Eka ki anak-anak, ya ta. Nek wedok ayune kaya mboke, dedeke kaya bapake. Lah. Ngono ya. Ngono kuwi. Api lah nek lanang. Nek lanang ya baguse kaya tanggane, ya ta. Lanang kok ndase anu ndasaken berarti. Si tanggane ganteng-ganteng. Ya Pak Niken diwiwiti sik. Yo, dibawani umbul-umbul belangyangan. Nggih, dipun jenglengaken. Jenggleng kok. Siap. Eman-eman wana Niken. Niken ora dijenggleng. Membiak mayone man. Mangga Mbak Niken sing jenggleng Mas Yuda. Mangga. Ya. Nimbali Mas Yuda iki cucuk. Waduh, telak tenan. Nimbali Mas Yuda karo Mbak Niken iki cucuk. Sing putri suarane ayu, jogetane apik, sing lanang bagus, jenglengane ya jos. Wong nggih. Bojo wong ya bagus ya tikus. Pak Bobo enak. Nanti bojomu kuwi kakus. Bagus wong. Ya Pak Niken, suarane ayo Guti. Ayo pasangan iblis ayo. Bojo iblis kaya bundul primis. Iya Kak, nyerah. Osek. Mas Mondol, wong iki aja anu ya, aja gelo. Iki eneng bebungah. Lho, sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kunjung ngajange saking Biro Perjalanan Wisata CV Riantur. Oh nggih. Bayem Kalang Ngawi ngaturaken selamat menawi hidup baru untuk Mas Doni dan Mbak Wening. Lagune manut. Lah iki lagune Gerajakan Banyuwangi. Mas Mondol, ditum sing rata nyawa kene. Wiwit saka Mas Yuda Niken karo Eka. Ya, ditum kok kene Genadil. Nah. Adil udah nang Anakmu. Ya. Oke. Asih. Ya. Ya Kak, ya Kak. Kirang 100, Mas. Bani we. Kok iso kene kono lho, kok iso nganti ilang lho kok. Aku 100, sampean piro? Satu. Wis rata kok iso. Jadi berapa lho? Wong e papat kok. Oh, kleru. Kok kono gede dijaluk ditum kok kono gede. Balik. Kleru. Keliru yang empuk. Ya. Iya. Ya. Ji, loro, telu lah. Mas tak? Pagahku kurang. Kurang 100 kok. Kok tengah. Ini Niken. Ngandung ngene kok sore. Sudah. Ayo.
Nggih. Ro, lu. Kurang ki yo. Sik ya, Sok. Bulan bulan itu. Umpan kabeh wis. Nesu yo. Nesu. Kok masih dadi dong. Nggih. Ayo siji ra kabeh. Yo, yo, yo. Ya Kak. Monggo lah. Nggih. Menyerah. Monggo Mas Mandor nggih. Pak Ceko. Kula dereng. Yo. Udah nangis iki lagi. Tenang ora iki. Tenang, kok yakin. Iya ora ya. Ora. Coba. Iki nang kene to. Nggih. Dudu dekmu to. Dudu dekmu iki. Boten. Nah, aku yo ora duwe. Delalah aku nemu tak jipuk. Sak. Lah, wis syukur salahe rancang. Landang sipet lah. Walah. Jadi, Tapi sama Ora nyok dilungi iki dadi Ini ngono ae. iki dilungi 100 nih kan nyusuki 95 arang bayu. 5.000 cek butuh. Ya Kak. Nyerah. Yo, ayo apa? Modal. Ibu aku nak bojomu. Dhewe iki sing wedok. sering hilang nih, gue sering hilang. Gue contoh mantene. Contoh mantene. Ya Kak. Ya. Nyeram yai. Musik tau urut. Yo, Noswan. Noswan Oh ya aku karo Mbak Nika ini wonge serasi, pomong aku bareng ngobrol bareng Romeo dan Juliet. Teman-teman aku bareng. Wah Mbak Ika, berarti buat batang nih. Iki calon batang. Yo Mbak Nika, yo. Banyu semangat ya kita ya. Keluarga yang semangat. Karena misi-misinya aku apa Semangat tadi? ini. Karena misi-misinya aku nih kayak kerja aku bodoh aku kan misi-misi aku kalau sudah sebodoh tapi orang sebodoh. Aku udah lupa yang ini loh. Ambil dijaga. yo, dah, yo. Rambut rambut dijaga. Kamu dewe. Ya Kak. Oh ya aku mau. Belah. Iya. Langit. Tunggu aku. Yo, Pak Nika.
Yo Eka, tanah India. Rono, aku arep nembang. Yo yo. Tanah Ya, Oh, ah, bu. Ini sekolah ranggo lho. Ya. Wong ranggo lho. iki ora guru kemajuan guru sing gak etok. Iki raine barang yo butuhmu lho kemajuan. Ora, Mas. Kok iso ngawur lho? Iki ora mung majon. Lha apa? Raine sing ngunduran lho. Ya, tanah tanah India. Gumayaring Melare. Gumelare. mesti. Pasne. Gumayaring Yo melare. Gumelare. Utang wate. Cantik jali. Itu. Ya ya balikan bisa iki. Ora. Taman Sari Nusantara. Monggo yuk diaturke dirajakan, Cok. Monggo yuk. Hey!
Eka. Mari pelok ayo. Mari pelok Mas iki. Monggo. Asbunallah wa ni'mal Yeah.
asambo samya medali ora paket wilet ing kandha kayuweng mangun sang miti benjang sangat cimikil lating nyong ngedaliwus uta surari loka kaya buta singa wakil pasti jonggo dendanyo ngambak boyo lah kalau nuwun sinun mawantu-wantu kula kengabdi paraguta coba dong dawuh menapa ing dados wigatos sing pasiwangken para mbabari kula ngabdi pun pati paraguta matian kula sawaten ugi kula pun bajur padha marang ninggale kata-kata kasih kula pun bajur kowe aja jarak karo aku lho. Paraguta, kula wonten dawuh. Iki mau jeneng ingsun nyara widake marang Yai Kresna bab pasupenanku ya pangimpenku. Ih. Aku ngimpi yen ana bluluk wujude nanging bluluk kuwi mau mawa cahya tumiba ana ing astana Gadamedana ana pesareane Kanjeng Rama Prabu Basudewa lan kabeh para leluhure. Inggih. Tinemune sasmita kang tak tampa iki mau ora beda apa sing dadi sasmita ingkang tinampa dening Gusti Mundarawati. Yen ana apa wisik saka Bathara bakal ana nugraning Gusti wujud wahyu cacahe ana 3 sinebut wahyu purba sejati. Ya, wahyu pamong, wahyu wadhahing wiji ratu. Lan uga wahyu ning Senopati ingkang bakal tumur ana astana Gadamedana. Mula ingsun Yai Kresna lan Yai Bratajaya bakal tapak semedi maladine nyadang marang tumuruning kanugrahan ingkang bakal tumedhak ning astana Gadamedana. Wah iya. Mugi-mugi paduka sadam pikantuk damel sinuwun. Ya. Ning ya kuwi Praguta akeh sarana sing kudu tak tindakake. Siji Baladewa kudu betah melek, loro Baladewa kudu betah luwe. Kaping 3 aku kudu sabar ora kena nesu. Oh iki. Kowe nek kandha apa-apa karo aku disaring dhisik. Yen kira-kira kuwi wis mesti gawe nesune Baladewa rasah tekan nyang aku. Oh iki. Bukan karo perbawa loro kuwi wae. Kurang apa jare kata ya. Wes yen kira-kira iso tok rampunge wong loro ya rampungna wong loro. Mula dina iki Praguta kowe mbisi ana marang astana Gadamedana. Tak jaluk ubarampe nggonku bakal nindakake tarak brata kumpritana. Ya, kembang senaman buka sing wangi. Iki ngisake dalan resik ana. Resik ana pasareane para leluhurku Mandura biyen sedika. Kang mangkono aja dadak kesuwen. Ae Setyaki Udawa lan sawetara wadya Balandrawati wis padha bakal nguntamake jenaring Baladra uga Yai Kresna lan Gusti Bratajaya. Prabu, nuwun wonten pangindikan dawuh. Para metuwa njaba perintah Wadyabala kena nguntake nganti tapa wates negara Durati sedika. Paring madhawasila raja kaya bocah cilik. Kumrekang bala lumares ingkang wadya kuswa dina asri tegamane saking kang bala kuswa Prabu sanira Pranyata siriti nulu bendo panjrahing puspita kabyarsa swarani
pun
alam Suradewi ya alaming para Gandharwa. Nadyan beda alam nanging kono ana kraton ing indah. Sebut kraton Nagari Tawanggantungan. Sinten pareng jeneng nata nalikanipun tasih menungsa lumrah araton ing nagari Ngalengka. Riwes nyepejah dening astaning Prabu Rama Wijaya. Dadya supa kelambrangan jejuluk Prabu Godayitma. Lenggahing Sang Godayitma ing ngadhep Tatih Godayaksa datang kantun kang putra Godadarma. Prabu Dasamuka ingkang wis awujud sukma dhateng kendhat anggenira ngupadi titis Bathari Widawati. Dadya gedhe tekate Sang Godayitma nampi wangsiting Bathara lan nunta Sang Godayitma bisa daud lawan Bathari Widawati. Dadya srana bali urip ana ngalam donya kaya duwe nguni. Nadyan awis abadan saka parandene datang kembo hanggone ngumbar hardaning asmara. Sawetawis lenggah mangkono wijiling pangandika sugal ing dadya pangandikane. Sedeng narendra yaksa lelaku kang mawa ingkang gambira marang anggise siyung metu Prabowo
ibadahku ya donyaku ya amal-amalku dhewe. Wah, rasaku tansah gegawang-gawang amung citraning Widawati. Kawula nuwun sewu Rama kang putra Cumantaka matur ngarsa paduka. Wonten menapa Rama ketingal Kanjeng Rama parengu ing pasuryanipun. Inggih kaluhuran aturipun putu kula Budha Darma anak Prabu. Kepara kula tingali anak Prabu kados nembe Sungkawa menggalih menapa. Paman Godayaksa kula wonten dawuh. Sampeyan kula akoni buta waskita. Ketitik sampeyan tanggap kali kahanan kula niki. Bener. Waktu niki pikir kula lagi peteng kok, Man. Dhewe sing kula pikir lelakon kula niki. Wonten menapa to? Ing atase kula niki wis mati, swarga ora ngrasake, neraka kok sengsarane malah ngungkul-ungkuli kaya ngeten, Man. Kandhane wong-wong sing jare ahli swarga niku jare wong mati kuwi wis ora keselimpet kalih kahanan kados nalika jaman urip wonten alam donya. Ning buktine kula niki, Man. Kula iki wis dadi sukma. Gitu. Genah pun cetha sing do kandha sing jare ahli swarga niku mung enten nggon caturane wae. Kabeh ya durung tau ngrasake mati. Mula paman, kula pengin bali urip enten ing alam donya melih. Sampeyan aja bantah lho, sampeyan aja bantah. Napa saged aja muni